Bojoku paling ngayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Masale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakle kowe ndek semboyan kaya ngene mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok iki ra apa-apa. Naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Nggak boleh didumuk ana iki rento. Nek ditawani. Ora ana wong kok nawani ora. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme wi. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah pancen jenenge nggone nek udut. Kowe abang-abang congor. Nek bapake nyangan senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Ji Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jeng asu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar baduk etan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora badok tapi nguntal. Ya nek bar baduk kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angger bapak pake lho nang arep. Dupa sajawanipun dereng saged. oh dereng saged tesih sekedhik-sekedhik nggih. Sekedhik-sekedhik. Awas hati-hati bahasa Pekalongan mriki niki wonten bahasa-bahasa tertentu yang tidak dimiliki oleh daerah lain. Beda dari di Solo ya? Iya, di Solo lain. Misalkan orang-orang yang cerdas itu di sini ada istilah tertentu. Apa itu kalau cerdas di sini? itu kalau untuk laki-laki pekok. Pekok. Kok. Ya. Pak Dalang malam ini sangat pekok. Ya, betul. Aduh. Asu. Modern. Asu itu apa Pak Dalang? Asu itu Terima apa kasih. ya? Hah? Terima kasih. Ya betul, asu itu terima asu. kasih. Ya, Oke, asu. Asu itu terima kasih. Asu Pak Dalang. Ya, sama-sama asu. Neng dinding kon jenenge wong wedok iya manja. Sing manjai wong lanang. Kok iso wong lanang iki? Kawit cilik wis njaluk nyusu ibune. Lah rumangsamu wedok ora. Gede-gede nyusu anake wong. Tarah padha karepe kok. Kadang ya ana sing njaluk susune tanggane, dene kancane ya joyok ya. Lah dijaluki tulung lho mosok emoh kok dikira sombong. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes mata. kuwi ngono jenenge kutilang darat, kurus tinggi, dada rata. Kok kadung dibukane melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki kan gak wedok tulen, Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Iki dudu lambe liyane pikiranmu wis teko apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Piye, Mas? Iya apane, Dik? Nek bengi iso turu apa ora? Beh, gak iso turu bias aku, Dik. Mari kenal rondo nek bengi iso turu apa ora? Ora iso, Dik. Pikiranku iki isine mak raine to. Grebekan ah. Ngiring Rana salah, ngiring Rene salah. Iya, Dik. Apa merem lho keliru melek. Ning pikirane mek gur ketok-ketokne semit. Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Aja gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iki belum tentu. Iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Buka sikilmu.
Ya mah. Dik, engko njajal komburi ya. Sekali-kali ngono lho ganti gaya. Mosok ngono wae ora yo waleh. Kok ngarepe wis matur suwun malah njaluk akal-akalan komburi barang, Mas. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo Mak, kok kaya bingung? Bangetan piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, he? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda semetu santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sembok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompu Allah. Ya entah koyo kena gandang digulung ya. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Selolok rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Temen. Nggih. Anak 5 kaya warisan. Lah, anak 5 iku kepiye sing arep bagi? Ya gampang, karo aku telu, karo kowe loro. Lah, enak ae Riko. Aku sing ngeden, aku sing nyusui kok aku sing loro Riko sing telu. Aku lah sing bagi, aku telu Riko loro. Loh, lah BBT kan saka aku. Ya mestine aku sing telu kok. Aku pun ya kesel nggarap kok. Pokoknya aku ora trimo, pokoknya aku sing telu Riko sing loro. Ya ora iso. Kan aku bapake. Loh, aku kan mamake, aku sing ngandung 9 wulan. Loh, aku sing golek pangan. Aku sing ngurusi kecilik. Ya, ma iso pokoknya mesti aku telu, kowe loro. Nggak iso. Wes ngene ae lah. Men adil iso telu-telu ngene ae saiki. Yuk kita gawe sitok meneh saiki yuk. Oke, sapa wedi kita garap saiki. Iya. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat deh sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matangnya lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoknya. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula niku taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampu ini kok? Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Ma, Nyapo? pengen ma. Pengen. Iya ma, sholat kembut-kembut lho.
gak nyawang kata jam piro kae. Beduk deng-deng iki lho iso pengen ki lho wong. Alah wong pengen ini rarti wayah to mah. Lu ki aku gak seneng nang omah mesti yo. Ya mumpung ning omah to mah, njaluk. Njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Alah wong trimo ngono kak yo kesel to mah. Dek wingi aku njaluk ra mbok kei, saiki njaluk penak men. Wingi aku pas nyetor kesel mah awakku. Kang to pengen iki lho. Pengen cepet no lawang ngono to. Malah kon nyepetke lawang ki piye to iki? Dolan-dolan kok nang nyapa to bulet nek omah yo ah. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Mam dulu toh. Gampang mah engko tak manggone Siti wae. Loh, kok iso mak nggone Siti iki lho? Mama udah ngerti toh nak saiki Siti dodolan soto. Saya mama mau tanya, sakjane bedane sotone mama karo sotone Siti ki apa? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda to mah sotone Siti kacange akeh. Nggone mama kan baru siji kacange. Ya jelas enak anu Siti. Lo priye enak sotone mama Toya mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan le. Alah ya tetep enak nggone Siti to mah. Alah omong ae sampean ape maem karo mliri ibu konge sing saebor. Kok ngerti to mah. Ya wis, untuk budal ora iki. Budalo ya budalo, dibawa juga bajunya itu lo rasa mulai pisan. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang ngamuk sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro pi. Cara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu Mayu toh. Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter-pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Mas, Napa? kok pengilaran sih ya? Nyapa leren wis kadang ngombe jamu kok leren. Dino kramasan. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek antek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewangi sampai memberangkang bisa mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. Dijegang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung pindho rarae. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok
penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Udan-udan ngene iki keresin ndang dincemne to, Mbak, bendang terang. Lah lek kuwi ora malah ngarane perang, Kok iso iki lho? malah ngarane banjir. Lah sing mbok encemne keres singgol modot, ya jelas banjir. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas, tak kandhani ya, Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe lho. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung pria putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kan lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel heran. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, apa bedane kopi karo susu? Nek tarah sampean iso tak akoni sampean jos. Pret. Malah pret iki piye to? Nek kopi diombe, sarine dibuak adae. Nek susu. Nek susu, aduh salah ngomong aku. Endang ngomong ulek kayak iso apa ora jan? Susu bagi anak kecil diminum sarinya. Lah sing oleh ngombe susu apa tah cilik tok? Ya itu saja. Dah iso bulet ya. Gak teli kowe yo. Jebak wong min. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane yo nguthukno lambemu tak omongno. Karena yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyangoni barang? Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir temen-temen. Ngono. Oke, masuk. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo Lah nyapa moh? garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lebih kan ya kena. Kula rondo iki, Gus. Lagi bojone ning ndi? Dipek tanggane dhewe. Tak kira mati. Wah, dipek tanggane dhewe. Nggih. Ya Allah, tapi ya abet kuwi kan padha ae. Mesakne nggih, Gus. Yo ora patek jene. Mbak Indri. Nggih. Pun dangu piyambakan jenengan. Tasih 1 tahun.
Tapi kok ya malah kaya pedi etes ngono. Lah, semangat, Gus. 150 ning dhuwur suket, mlebune anget, metune pliket. 100.000 ngeblak dhewe pas arep metu konangan tanggane kapok. Enak dong. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat, Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. tanpa dicekeli ya. Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang manuk sakmene cek njaluk nunggun. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya, Mudunya apa nih disit? sikile. Nah ya salah. Ketek menek mudunya apa nih disit? Buntute, Untuk ndase, ra. awake, Ayo ora. uyuhe. Ud. Masa ana ujue lah. Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora keteke munggah terus mudun apa nih disit? Wis ngomong Orang ngerti? Tapi iya. Orang ngerti? Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disijamen keteke ngono. Kok jaran? Bukan hanya cincin imitasi yang kau berikan padaku, Mas. Tarah yo ngepasne duit lho. Tuku sing asli yo larang kok. Tapi ucapanmu juga palsu. Lambemu lamis. Aku tidak menyangka kamu bakal seperti ini, Mas. Mangkane to nggonmu kayak ono bumbu ngono lho ben gurih. Aku tidak mau tahu ya, Mas. Aku bakal ceritakan semuanya ke istrimu kejadian di malam itu. Di malam di bawah pohon waru, aku akan menceritakan semuanya. Alah cerita no. Ora wedi aku. Rumangsamu aku ra iso mbali. Aku yo ngomong nek awakmu sing meksa. Ya ketika aku ndidisi kacokmu itu, aku akan ceritakan ke istrimu. Alah ngancam padumu wedi to kelangan aku. Gak mau tahu. Sak karepmu. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen poya-poya lah. Mosok lurah korupsi. Iya, kayak bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Jare awakmu ning kono iki kumpul kebo. Lho kok jaran malah cengengesan. Piye ta bagi? Ning Taiwan kita ngomongi orang ning kebo. Aku yo galek kumpul kebo iki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sing penting kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapu dadak kebo barang. Wong pirang-pirang yo nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumangsaku lek omongan kok Suntuk karo gawean.
Suaranya apa ya? Telepon mantan. Siapa tahu kan diangkat. Mantan zaman sekarang kan. Saya butuh tuh nomornya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyun sewu niki kali sinten nggih? Mas, masa lali ambek aku? Sapa ta iki? Iki aku, Tania. Tania. Loh, mantanmu pas SD mbiyen, masa kowe lali ala. Oh alah iya eling aku. Kowe sene mbak aku nemburi sekolahan kae lho. Dhisik pas awakmu tak tembak nangis kae to. Jangan melebu dulu, jangan metu dulu, biarkan saja aku merasakan dulu. Melebu terus metu, nek wis melebu aja metu, nek melebu metu anu kuda dilinu. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak boleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke besok. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Beh. Tutup botol ki sesuk tak gecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelut ambek aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean nak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep beleno pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah iku ngajak gelut sesuk tak gilek lho kaya. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to, Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Iya ben. Kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Manung. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah, aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kon tak jijik aku iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon piye iso ngono kon? Ayo apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kon cowek, iya. Iya no. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketutno yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek modal-modal menung-menung kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetmu, segone gak angetmu. Masa sih aku ki sore yo masak terus ya, Pak? Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan yo ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Aku loro wedok kabeh kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. But gawe paribasane sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Oh, akrobat berarti Pak Sukri berarti. Lah sirah, sikil gitu sirah. Paribasan. Paribahasa. Nah, sapa ngomong pri sapa pri supir ya? Sing ngomong niki sapa ta? Pribasane iki sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ya akrobat berarti termasukan. Ya nyambut gawe direwangi adus keringet. Kewecut no Dek apa ya rene banyu to ning Malaysia iki. Piye to bocah ki ngomong?
nyambut gawe kok iso adus kene. Kancamu. Dadi Bapak Sukri ki lah nyambut gawe ora ngerti awan, ora ngerti wengi. Lah ngelone Pak Sukri kowe. Ngelone picek kowe berarti. Ora ngerti awan, ora ngerti wengi. Kowe ngelone paribasanmu mbok sing penak kowe iki. Gawe paribasan sing penak sing ngelone adus keringet. Sing akorbat sing mripate. Pak Supri ki lah nyambut gawe tenanan ngantek membanting tulang. Lah alah yo linu kabeh to, Dik. Tulang kok dibantingi iki piye to jane? Mosok nyambut gawe mak. Yuk pisan kas nanggung. Ngomong, aku sebel. Ya sebelnya apa? Bisa kamu, aku udah capek-capek milih baju buat ketemu. Ya udah ketemu malah kamu buka. Ya awakmu ngomong jari sumu, yuk tak cepot open isi. Aku sayang kamu, Tenan po orang. tapi kamunya enggak. Lah aku wis bojo lho. Ah, terobos we biarin lah. Kalau lampu merah main terobos, sidon iki pecel iki ndas. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Lah kok ini. Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dikalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Kugekno jangan kunci. Sambel bobor, ngerti asal bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono gak jijik aku teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya menis tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel-cek kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya no. Terus kon buka gegeri yuyu kon ngek sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oh ya aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI we goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Iki omong kon. Nyanti Bu RT? Arepe suntik KB. Suntik KB? Lah apa kok suntik KB? Ben ora metang-meteng ae. Oh, lah Pak RT apa sih kuat? Yo jane wonge wis ulaya tapi mek ditutul-tutul lepok. Ya wis monggo kalau suntik KB. Balenono wong nandur bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, wong gawe bakal nganggo falsafah iki. Wis mesti. Mesti. Wong nandur bakal ngunduh. Lah nek dipangan wereng, ngunduh. Nek diterak banjir, apa yo ngunduh? Lah iya. Lah iya. Oh, ingah-ingih to kowe. Wong utang bakal nyaur. Alah, tanggo kowe utang malah minggat. Ora nyaur malah minggat. Wong gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kaya ora nggoni dhewe. Malah sing ra gawe teko-teko karek ngletak. Oh iya ya. Heeh. Ingah-ingih nek. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi.
Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge nggih Pak nggih. Sarwa nganggo iya. Upamane tenggene kula jendela, meja, segak, sego, kontal, mencelak. Ya arep blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mau tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya budal kerja maca bismillah nek wis rampung alhamdulillah arep nyambut gawe maca bismillah tangga kepaten alhamdulillah percil mesti ngono kuwi takonmu gak pen bang liwi ya kudu refleks innalillahi yo ora omong kowe paham ora innalillahi yo kidalang eko innalillahi alah lho ngene lho Mas saya to iki konotasi ya konotasi nggih tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu tidak harus diucapkan untuk orang meninggal mboten ini mau tutir innalillahi untuk baik ndak apa-apa saya kembalikan kesandung niku mawon innalillahi lah ya masalah apa wae innalillahi ya cepet cok lah cah iki kurang ajar bocah-bocah saiki sandung apa bre innalillahi irung bangir iki aku wis apa tin ireng bangir ya duwekku lambe tipis wis apa tin lambe tipis ya duwekku janggut jates wis apa tin janggut nyates ya duwekku sing kuwi lho bangke aku lali ya bangkeane wis apa tin bangkeane ya duwekku iki yebe iki piye ya iki piye din wis apa tin mestine ana sing duwe iki piye din wis apa din mestine ana sing duwe iki piye dibenake din sing dibenake ya apane wong lanangi ngangeni ya Mbak Wong lanang ki wis kampret. kok iso kampret iki lho Dadi dinesoni malah ngeloni ya. setelah yo ben gak iso nesu lah nesu mergo kurang ijlik gitu wis to pokoke gaspol Ya wal remblong. wong yo mapan lho Anja. Ini parahnya. Mangan ini ngombe ini wetan bae. Pilih kasane lali. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok bae. Lah emang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur ae. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. mati tapi saiki wong ndongakne wong mati akeh sing kleru lah iso kleru kowe biasane nek ndongakne wong mati piye biasane piye ya ndang apa ki jenenge padang dalane jembaro kubure niki salah Mas sampean sing dadi kawir kesramudin jajal piye jajal piye Mas padang dalane biasane padang dalane jembar kubure ya salah amale salah berarti saiki nek ndongakne wong mati aja padang dalane jembar kubure ciut kubure peteng dalane ya koclok ya kowe iki masalah sing koclok kowe wong mati kuwi jarak 3 langkah kuwi malaikat moro nek gak iso jawab digodho jeleng lah nek kuburane sempit malaikat arep nggodhoe ewuh berarti angel lah ping godho angel oh lah cara aku dadi malaikat ya tak eling titik modot langsung ngantem ndase iya rumangsamu koclok ya kowe iki rumangsaku lah carane lah ditakoki ya gampang lho Pak teknik Mak menawa ana sing ngatur lemah kapling info ya Lho duitmu akeh bos iki
biasa mak baru oleh tombakan togel tapi orang sakake aku butuh 10 kilo wong dikandani pencet gak usah diliwatno calo perantara lho. Udah liwat calo perantara barang lo lapo 10 kilo dan diurap lo raimu ngono lak kene. Iya to Bi. Sausone lho. Tuku lemah kaplingan dadak 10 kilo ki apa diguruk opo le jane iki. Lah emang tuku saiki ora oleh. Wong emang butuhku 10 kilo. Tuku lemah kapling ki meteran ngono kae lho, guys, ora kok kilonan. Meteran kok itu kain mori ya. Urap lo raimu sisane kok. Ya wis. Kon tak badhe ya. Iya, lho salat badhe. Dairo kon. Saiki matematika iki. Iya. Nek 10 iya dicukup 4 kari piro? Ya 6 rek. Goblok. Mangkane anakmu gak lulus. Pira mang? 10 dicukup 4 6. Mangkane anakmu gak munggah-munggah wong. Lah kon dhewe goblok. Lah 10 dicukup 4. Sei. Tambah bahasa Inggris cara Jawa salah bahasa Inggris. Kok kon niku? Lah 10 cukup 4 kali piro lho, Bos? Nek 10 dicukup 4 kali 5. Lho kesok kali 5 lho. 10 dicukup 4. Lah ya lah buruane sing njukuk situ. Pas sampe njukuk ndok anyar buruan. Kon gelem dikongkon gak diburuwi. Kariyane dikongkon buruan. Kewan sing paling cilik sak donya iki kewan apa, Jal? Ayo ngomong anake tengu Ndang. Ayo wis ngomong sembarang wedhus, kalah. Tumo. Ngomong tumone tumone ya sik kalah karo iki. Katok. Anake gajah. Lho, anake gajah gedhi. Jenenge apa? Bleduk. Lah, kuwi lembut lho bleduk kuwi. Lembut banget jenenge bleduk ki lho kowe ki wasiang montor ya berarti lah plat ngerti ya plat ngerti dah sebabnya apa lah Ponorogo kok diplatne AE sebab di situ wilayah Karesidenan Madiun termasuk wilayah kok iki nyapa sebabnya Ponorogo kok diplatne AE kok ora B AE itu karena memang peraturan dari polisi peraturan mana dari Polda Jawa Timur akhirnya ke as tekan dindi kowe iki. Lah sebab apa Ponorogo kok plate AE? Sebab kono enek reog. Loh, hubungane apa lho? Lho hubungane lek reog metu no AE. Ngawur. Ket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang contone piye mendem sak kancane mlebu karaoke tuku purel wae lah yo to kuwi kan ora oleh kabeh to kuwi gak jangkrik kuwi ora oleh goblok iki ngene ya sayangku aku tak langsung ning kantor sitoke Papa kok sibuk sekali toh padahal tadi sudah saya buatkan oseng-oseng coro di belakang buat Papa. Oseng-oseng coro? Tambahno kalau jengking ben bosok cangkemku ya. Itu kan kesukaan Papa toh. Oseng coro ya enek. Kenapa sih Papa sekarang kok nggak mesra sama Mama? Bukan gitu adik sayang. Aku nggak suka Papa seperti ya lah kucing mangane apa? Kucing mangane grek. Goblok. Kucing mangan grek goblok. Kucing mangane lontong. Koclok. Ning ndi kucingnya mangane grek. Ora iso lontong. Kucingku telu kabeh lemu-lemu sing siji abang sing loro klawu meong ayo tak pakani lontong lah ora enek kok meong tak pakani gereh ora enek jelasno to sik lah iya to meong tak pakani lontong ayo apa nek meong tak pakani gereh apa enek aduh. Emangnya kamu kalau disuruh nikah lagi mau? Ya mau lah. So adil kok piye? Adil gampang. Carane piye? Dua-duanya nggak tak urusin. Iya, masuk ra? Masuk. Masuk apa? Masuk kategori wong sing nguteke kurang sairus. Dek Lila. Dalam. Ayah kerja neng di Dek. Bang. Bang apa?
bangunan. Astaga, tak kira neng bank BRI apa BCA. Tiba bangunan. Iya. Gak apa-apa ya, Dek, sing penting halal. Iya, halal. Berkah. Berkah. Bisa nggo jajan Dek Li? Iya, gunjai omah. Ya. Muga-muga kabul ya. Iya. Amin. Bisa neng jero wetenge Ibu piye Dek Lilang kalingan po gak? Kalingan aku nganu ya. Nek ibu minum es teh tak. Oh, ngono. Nek mangan jajan tak. Piye? Oh, ngono. Terus maam apa? Maam es krim, maam lollipop, maam susu, mini susu. Apa-apa aku maam. Peteng nang jero weteng. Ya peteng lah. Lah apa ketok nek peteng? Ketok. Masa Ketok. Lah aku lo ngene. piye? Dia ketemu. Apane? Jajan. Makan jajan. Nyam nyam. Nyam nyam. Bahasa Inggris anjing apa, Dek? Dog. Kura-kura? Turtle. Laba-laba? Spider. Ular? Ular snake. Snake. Kalau tikus? Tikus. Bukan. Ya betul. Ngono. Tikus itu mouse. Rambut itu bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk rungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah Roksun. Roksun ya. Ora roksun, Roksun. Oh iya. Pripat Ainun. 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 Sekolahan Madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenekri nyenyetun. Pak polisi bedil telakmu kowe kok. Loh, santen aku nek mung ditembak kowe siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Alah apa njaruk remuk. Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Lak utang tundung melarat. Lah. Apik nggonku ki lho. Nggonmu apa? Iki jenenge tundung ngenekan. Tundung apa tapuki lho kowe? Alah kok tak SMS iki kena nggon nerawang barang sing ra ketok lho, Rek. Nggon nerawang barang sing ra ketok umpamane kaya aku. Tak templekke. Ake tokno kadigdayanmu. Plek. Gue lah, mbok dicukur ora reng tok ya. Akek-akek lho sesuwe kowe. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku aku iso nerawang kowe. Anu kowe iso nerawang aku. Saiki kowe dhewe terawangan. Walah nek iki ngono ora salah terawang tak templekke ngono iki. Lho, Reng. Piye? Mesem. Mencem. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongko, engko ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Karo kringete katos-katos. Eri. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? Pi.
Nek lho nek nyeluk nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyeluk anak nomor loro ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya ya. LUPI sing gedhe-gedhe ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya ya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI we goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bubu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene ben jawab 6pi. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng melotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Anak enem ning lak bojone mau ngaku tok. Oh, ngono kuwi. Alah mangsane sing keri iki bojomu meteng apa karo kowe rumasamu tek gleli. Ora to Mbak Cucukan. Alah aku ki mudeng mboke jeboh to. Ora jalari pegatan wong lho. Meteng kok. Alah kondo karo kowe no mbok kompo ning ngarepku. Lah bojomu ki lho meteng ora karo kowe. Kowe ngerti to? Ngerti. Metenge bojoku karo sapa? Dhewe. Lah nek meteng karo kowe dandale enteng-entengan ngono ora. Loh, bojoku ki ya meteng ning aku ya meteng. Lah kok iso? Nek bojoku ki isine jabang bayi lah aku anakan gajah. Kok iso? Loh, telalene metu. Gilani, benakne sik nyiseh. Nyiseh benakne sik. Gila. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo kabeh dek. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Ngerti, Pak? Gusti Allah. Ngerti ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak Songo. Pak Sok. Gusti Allah apa? Ya muga-muga diakono pangeranmu ya Den. Ora lha terus nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking Pak iki beda kabeh to wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep. Ya tak jenengke PI. Nek nomor 1 ya GPI. Nek nyeluk nomor 2 ROPI. Nek sing nomor 3 LUPI. Nyeluk sing nomor 4 PI. Nyeluk sing nomor 5 MOPI. nomor 6 ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagek tenger-tenger ulane nyokot udel. Udel meneh. Terus ke ora iki? Terus ke orang sekilan iki. Kurang sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tenguk-tenguk ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh, Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Ngono, ngono. Mbak. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Mbak, jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Kok tak wambung sapa-sapae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Lah, maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi?
Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Masa lali ambek aku? Siapa tadi? Iki aku, Tania. Tania. Loh, mantanmu pas SD mbiyen, mosok kowe lali ala. Oh alah iya eling aku. Kowe sene mbak aku nemburi sekolahan kae lho. Dhisik pas awakmu tak tembak nangis kae to. Piye. Wis bahagia kan, Mbak? Sing saiki apa, Rong? Bahagia opo lah aku runtang-runtung dhewe. Ya gak mungkin aku bahagia nak tanpa diriku. Lah iya, ngono awakmu malah gek ngetok to. Ora ket ben-ben ae. Mas, jalan-jalan yuk. Jalan-jalan nang ndi? Ya jalan-jalan ning ngendi ngono, ning tengah sawah apa ning ngendi? Nang tengah sawah ya arep golek opo? Ayo kita mengenang masa lalu, mosok gak kelingan dhisik aduh gini jalan-jalan nang tengah Tegalan. Lah nek sik cilik patut, lah wis padha gerange turu Tegalane dikira nyolong ngono. Nyolong jagung. Lah adalah tak tenan. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa nang desa nyewa bojone wong angel ya? Ada rumah aku Pak Bro jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapane ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti yo. Nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah ora wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa. Ren glegok. Pas aku isek terkintil-kintil awakmu nang detail gatel. Ya aku kan sibuk kerja. Kowe ae sing gak mau tahu. Lagi saiki aku wis happy iso salto rono, salto rene, kok yang njaluk memperbaiki. Lah iya karepku pengen salto bareng ngono lho, ben meriah. Peh, ginjalmu freone entek ta? Lho kok jaran. Kok reti-reti njaluk memperbaiki, enteng men lehmu ngomong. Lah gelem apa ora nyocot ket mau. Gatel. Gatel dhewe. Iso lho. Enteng tenan. Peh, lek aku dadi awakmu aku isen mulih kerukupan sempak. Yo njajal to kerukupan sempak kono. Ya wis nek ra gelem. Aku tak ngincer rondo ben lebih bahagia. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki napa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngorokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Bales sop. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon anakku kok rengginang lho wong raimu lho kok brengkesan pindang. Bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Kancaku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to, Mbak, daripada dadi kendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulungan nang ngisor kono engko tak uleni. Ndak bisa. Aku ndak bisa terima. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Budi. Lah kowe iki ganti-ganti jeneng.
Wong jenengku Arik mbok ganti Budi, rumangsamu ganti jenenge Raragat wae piye. Kok bisa-bisanya Mas seperti itu ya Mas ya? Setelah apa yang Mas lakukan kepadaku? Lah awakmu tak apakne? Wong yo ora tak apa-apane kok. Kok bisa-bisanya kamu kembali ke istrimu Mas? Lah piye tak rasa-rasane sik gurih bojoku kok. Apa kamu nggak ingat? Ingat apa? Kita berpojokan ketika kamu ngemek-ngemek jemunukku. Lah wong aku meneng-meneng tanganku mbok ranggeh terus mbok tumpangne jemunukmu kok. Yo tak mek-mek. Dik, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir, Rek. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kok niku kok wancang lambemu. Kowe kan apa to, Nduk? Wong kok kerah wae ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngorokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Bales sop. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon anakku kok rengginang lho wong raimu ana kok brengkesan pindang. Bener, foto madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mas, jalan-jalan yuk. Jalan-jalan nang ndi? Ya jalan-jalan ning ngendi ngono, ning tengah sawah apa ning ngendi? Nang tengah sawah ya arep golek opo? Ayo kita mengenang masa lalu, mosok gak kelingan dhisik aduh gene jalan-jalan nang tengah Tegalan. Lah nek sik cilik patut, guys padha gerange turu Tegalane dikira nyolong. Nyolong jagung. Lihat adalah tak tenan. Yo guyune rowe nyahe. Iya, Mas. Mosok kowe gak kelingan to? Yo eling. Kita kan mandi di kali bersama, sirat-siratan, golek iwak cedol, iya para. Iya. Ayo kita mengenang. Wes padha gerange masa arep adus bareng. Lah iya to Mas, makanya ayo. Tapi adusnya aja ning kali ya. Adus ning jedinge wong loro. Ayo tuh Mas. Tak tunggu ya. Oke, budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo toh kita perbaiki. Aku getun nih. Randaisen. Randaisen piye toh? Lah wong aku ning ndi lho, klamben katokan. Nek randaisen ya udo blodo kae toh. Perbaiki ya dhewe. Dhewe lho apa ya iso? Aku sibuk. Ya wis tak enteni longgarmu nek wis sibuk. Peh kranjingan. Piye to karepmu? Kene duwe niat apik malah diomongne keranjingan. Lah wingi-wingi pas aku seneng, pas aku isek terkintil-kintil awakmu nang ndi gatel. Ya aku kan sibuk kerja. Kowe ae sing gak mau tahu. Lagi saiki aku wis happy iso salto rono, salto rene, kok ya njaluk memperbaiki. Lah iya karepku pengen salto bareng ngono lho, ben meriah. Peh, ginjalmu freone entek ta? Lho kok jaran. Kok reti-reti njaluk memperbaiki. Mbak, aku krungu jare sampean nek pinter bahasa Inggris to. Jajal nek iso bahasa Inggrisnya 2 mobil 99 yo apa? Nek iso tak akoni suhu. Suhu dengkul matos wis suhu. Ket dhisik nek dengkule atos nek empuk yo benjut lho. 2 mobil 99 ya. Iya. Nek tak tokne jurusku. Dadak nganggo jurus barang to.
Di rumah Bu. Gek iki nyapa? 2 gitu. Iya, lah nek mobil. Mobil wikar. 99. 99 kuwi main-main. Lah terus nek digabung nih. Tukar nenen. Joli-jolan pentil. Ini parah. Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Asita ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet tapi ya piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasan enak apa piye tergantung ini ki. Cara situ ki ngomong tentang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak boleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke besok. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Beh. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelut ambek aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean nak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep blene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah iku ngajak gelut sesuk tak bidek lho kaya. Sama ndek ndi? Wadalan bayi. Wis dalan bayi iki lho. Yo masih apa weteng yo panggah wani. Ki ora mungkin nyasar. Kok teko ndi sih? Lah piye ta ini kuwi lho sing dilewati. Ndang rene ya pundutan. Apa pengen digiyepuk karo bojomu ya? Aku mau wis kondo nyanggone bojoku lek sampean ki tukang servis AC. Iki kok pinter men to iki. Wis gak saweti ayo nang rene dipundhut. Ya, Ndang dipundhut sandale kae lho. yo tak jupuke. Ya wis tak tunggu ya Mas ya. Yo. Assalamualaikum. Apa kamu nggak ingat Ingat apa? kita berpojokan ketika kamu ngemek-ngemek jemunukku? Lah wong aku meneng-meneng tanganku mbok ranggeh terus mbok tumpangne jemunukmu. Yo tak mek-mek. Kamu bilang bahwa aku seorang loh Mas. Lah pas kae kan sing enak ya awakmu tok karo aku. Kamu rela meninggalkan istrimu demi aku Mas. Kae iki bojoku pas turu, makane tak tinggal. Terus kenapa sekarang kamu kembali kepada istrimu lagi? Lah nggonmu marai yo sepo lho, renek rasane belas lho. Ternyata semuanya itu palsu. Lho, kok jaren? Bukan hanya cincin imitasi yang kau berikan padaku, Mas. Tarah yo ngepasne duit lho. Tuku sing asli yo larang kok. Tapi ucapanmu juga palsu. Lambemu lamis. Aku tidak menyangka kamu bakal seperti ini, Mas. Manur, burung hantu sadurunge mati ku burung apa Manur? Burung ababil. Ya, burung ababil. Kok iso burung ababil iku lho? Cah iki esuk-esuk wis tuman angel kandhanane marai wong darah tinggi. Ki ngono nek burung hantu nek jek urip yo panggah burung hantu ya. Lah, kapan mati? Wis mati jenenge batang burung hantu. Ngono lho, Lek. Dirungokno ta nek dikandani iki, kupinge mingkop wae, Lek. Walah, iya yo. Pinter sampean iki Manur. Ki ngono ora ngarah nek malah dadi burung blekok, burung empret apa manuk gemek ora ngarah. Ngono lho. Wong kok sok esuk-esuk marai tuman ae. Pak, coba ngomong Darmo sing cepet ya. Darmo? Iya, Darmo.
Sepele ngene iki. Iya sepele iso ora, Mak. Ini dermo-dermo lho kok sok dadak wah. Asese karena aku baik hati lho ki. Iya, gasken, Mak. Darmo. Kan ngomong Darmo kok malah modar piye to ki? Iki piye to ki? Lah piye Darmo, Mak? Malah nyasar karu-karuan. Dirasa-rasa nyelot ora penak lagi. Gena ora penak wong. Ojo mateni pasarane perawan yo, Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Mosok angger muni janda semakin di depan. Cara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok. Diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe lho. Hidup rondo. Ojo ngono to, Mas. Janda beneh lho. Tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek nang kuburan. Mapan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojoku sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngolokane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki. Ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Jane bapak ki Islam apa huduk to? Yo Islam to. Ngawur. Islam kok ora tau salat. Lah, nek ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor loro Pak salat ki. Nomor 1. Iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Bisa salat nomor loro lho. Salat ki nomor 1. Nomor loro Pak. Jadi sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustaz. Ustadmu kuwi sing gendeng kok. Bisa salat nomor loro. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti toh. Rukun Islam itu ada 5. 1. Syahadat. Loro. Salat. Lah iya berarti salat kuwi nomor loro, kudu nomor 1. Iki tadi. Salah, tapi kok bener. Kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku, Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye pengalaman? Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Kowe sik cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro Gus nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ya. Ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Kak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo kuwi gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa bae. Ambekan sih, kok ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Nah, ini parahnya. Lah anakmu ndi, Mbak?
Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Enak ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah bangga pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini Rambut itu bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk rungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah Raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tung koyo kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Terus cocok. Anja. Tuku anggur neng Kalimantan daripada manukmu nganggur kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok terima mbok dolanan. Ora delokok jaran. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing grunjal. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku nyapa dalane? Jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enak tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Sampean maju. Nggih, nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 kaya kula niki, Nak. Nggih. Anu, badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, ditakrit nek sampean. Kok ditakrit terus pundi sih? Lasiana. Oh, nggih nggih. Lah nek sampean mriki nggih dolah perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, Mbak Suren. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten duplek lho kok. Sana iki merembek nang kene. Yo pare kene. Aku ora jenenge Lasiana tak kliro-kliro lho. Aduh, ya. Kenapa macane jenenge kok? Lagi sampean niki perlu napa sih, Dik Las? Anu kula mriki niki badhe nyuntuk.